Monggo Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot? Nggih. Wapure. Monggo Mbak Tatin. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten ngomah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Oh iya? Jebulane ngono ya? Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis besengut. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masin jane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisane. Ngingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu wis. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul Tatin apa? Ora. Mani ye. Wah, kudune semono dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Kana cilik ya? Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo sajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis tin iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku bingung arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Rak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku wong lanang sembarangan. Eh. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Lah. Cocok. Iya iki di 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah aku. ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tahu. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ra dibagi ya. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya, Dek. Arep gandrung kowe.
Heeh, ya kok sikik lagi dicopot klipe kok yo. Utawa Ah. matur nuwun Kanjenge. Nyai Ki Tatin. Men ditampani dhewe. Lah kowe kaya Bagong niku iki. Nampani 100 ki ana din 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok endi? Kene, nemu lebono kene. Yo jangan. Leboke ngendi ngene Tatin? Ih, Kuwi ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang tok 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tahu ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar. Ketoke kowe modele njalukane. Wah, ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Sila areng ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir ten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki kon tak kon permisi. Suk nek ora payu ki gawe cara rada arang limpayu kae ngarep omahke kok plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo ngono. Dulu dah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu jenenge iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Heeh. Subroto. Wow. Subrata iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento kok wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk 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 turuk. Blok. Blok. Wah, tok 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 tok. Turuk tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Wis kok ngendi e? Kok kledang-kledang nggawa manggul janganan iki kok ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbuh kuwi sedulur mbuh ki ora.
Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ah ruda paripeksa. Ya ora Ruda paripeksa kok ruda paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese dinganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sithik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku kuwi ngimpi Pokoke jarine kondangan dadi ora pati apik. Apa? gelut ya. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu Lah mic. mbok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mic. Krungu Ha iki ditaleni Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nek sing dadi cemplung. Apa kuwi? Ayo, kowe gelem ora dadi gelem. Kowe gelem ora gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya suara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas suara penonton ras sida gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. Oh sing roli ranang kaya kethek ya. Angger nyuwara kok. Jiwa kangga wero citek Kok dibuka-buka lho. Ayo. Ayo. Tuk. Mbok elingo to Gento elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Gelem. berasa dadi gendho, kurang kendho. Gelem ya? oh gak ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa. lor desa kae genthone ngoyak tenan. Nggih ndak Bapak? Nggih. Wah, apik lor desa kae apik tenan. Ketoke isih dadi gendho amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya. Aku gawa buku. Ora apa-apa. Protes wae. Ayo. Minggir ora. Gelem ora? Eling apa? Mundut to wargi. Rene yo.
Hei. Aku direne malah dites-tes no. Aku dono bae. Ah mending kowe iki rene wae. Aku malah dites-tes padake apa? Padake apa yo? Padake di depison. Padake apa yo? Oh iya. Kene ndelik kene nang. Ani e. Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono. Hah? Eh. Duwe apa? Duwe mic. Endi? Lah kowe Iki dutekku. Tak maca ya, Yu. maca sak karepmu ning aku wegah. Atar. Mbak alon-alon ngapa lho? Ki selak wengi. Tamtut tak turuti. Aku tiba. Ibarat wong numpak prau. Manda iki tulungnya aku dong ae lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajar ki lho. Penonton. Mau aku penonton kok. Penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama. Uyoga kok Tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku Ora gelem dene semono e. Menggeh-menggeh ya. Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. Lumampah. Bareng dineke ratakne ya muni. Nah ya apa? Lah piye? Kowe biasane takne apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek duit nek duit aku duwe. Ayo. Hei, Wo, celeng iki. Menggeh-menggeh, Pak. Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa masa nganggo ngono bareng? Kaya Pak Wardudi lho apa. ning madyaning jala iti. Ngapa ora disini ngono lho. Kena? Apa kowe iki urung adus ta mau iki? Urung. Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. Ayo to, Yu. Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. Bro, Apa? manut ora? Ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut, Ngapa sut? saut. Nek Pak Wardi
judi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora apa? tak joke. Ya wegah. Aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Ngomule dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anek aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Iya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Apa yuk? Ora. Salah wong apa ya biyen? Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin patu Kendongane pecah. Saking mantepe lho. Yo cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe ki elingo, aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu rak ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku moh kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, Lah ngapa? Toprake bubarke polisi. Napa kok digaruk iki? Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nanjuran kotak wayang yo digoleki. ayo di sik saiki ditatin gubuk asmara. Iya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lap nggo tisu sik kemringan. Yo ge gubuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku Wah. gelem apa ora? Ya kowe gelem ra? Ayo. Piye jujur. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Wah, aku kesel tenan Tin aku. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk kowe. Aku nek aku mumpul sing ngelapi kowe. Lah bojomu Sing mumpul iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Mumpul iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. nyingkar nyingkur
iku lho. Biyen kaya ngopo, saiki kaya ngopo? Biyen ape saiki ya ora. Mergane ngopo? Wis anak-anak 10 kowe. 10. Totok maneh no lho. Mbok rene yo. Piye? Caket karo aku ini lho, Mas. Aku ki kangen. Piye? Kangen. Lah, panjenengan kangen mboten kalian kula, Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajen. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen, kowe kangen, kabeh kangen. Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih sinten-sinten? Ya gak dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi mane nyingkar nyingkur. Lho, iki nek wong ki nek le pentas total, Glotin bejamu iki. Napa, Waduh. Pak? Saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula, Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh. Kowe 500 aku karo tengah. Kula resal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Ya kok. kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe ngapa? Sak yuta Pak Eno. Kowe ngapa? Tak belani, Pak. Ha iya, aku njaluk ta kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya. Cutke. Ya. Wiwi mane nyingkar nyingku. Wis to. Rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. Oh, kaya Doro. Arepe iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya, bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk? Udah ini loh. Wes masuk Iya, ae. besok diambil. Ya. Sriuning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. 500. Kok, Pak? Ki kesuwan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel kok iso bengoki maksudnya piye? Ora. Hah? Terus ke, kowe Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kangkat kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Tin. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bau karo ora. Nah, Nang ya mambu tenan e. diampet. Aku wis sok ngampet ta. Kringete kae mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Mbah. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer.
tresno keswan. Iya. Bar terus ngene bojone. Nadia. Nadia ning gubuk asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Ya sinten melih? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis ngono? Lumayan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen Top iki, bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Keswan Rotatin pentas iki streaming 20.000 wong no. Wah, edan. Channel loro iki wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sapa-sapa? Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Engko tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalang ki genjik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil sing dibati kuwi apa? Ketegelen kowe ora. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Keswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Kowe Keswan dakokke 350 dakokke aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talangi teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya.
kuwi. Tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesoni ya, Mbak. Mbak aku nonton nih. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu kuwi. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Glelenge ora sama-sama. Ya. Kiswan lungguh genti sing medun Mbak Ika ngesahke saka Pak Tristianto ki mau. Iya. Oh nggih. Pak Tristianto ki nek ora kleru sing ning Klaten kae lho ning Karangdawa kae. Oh iya. Heeh, wah panjenengane iki mesti anggere nyuwun ya lin transfer ki juta-jutaan. Iya. Sak lague. Iya. Ya Mbak Ika. Tambahi Kiswan ora Mbak Ika? Tambahi mboten. Rasa. Wis arep modar. Aja, megap-megap. Wis akeh, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh, mantuk ya. Napas bantuan ya dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngene wondoe lho. Kan ISIS ta. Ya ISIS ora metu ora metu angine iki nyut. Wong Brebes. Ya. Sri Uning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Oke. Iki nang buktine kok. Heeh. Ya. Bawani mboten? Bawa? Ya dibawani. Iya. Putri kang sulisteng warni Neno Sri Huning Mustika Lelo. Gantian ora, Mbak? Mbah aku manut. Gentenan kok ya wong didumpong loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe Nduk. Nduk preng. tak perangkeng bajana Bebelo. Bebelo Wiratmaya Neno tan wurung Sri Huning gugur bareng dadi musti kaning Mbak dendeng tuntut.
Ya nyonya dampani sik. Ya nyo iki piyai loro. Oke. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku sasang owah-owah. Pira ae kuwi Mbak Ika? Hitung. Hitungan. Kok nek kurang Wis barang. malah kaya wong nang pasar. 1 juta. Lah ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah, kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora lho. Kamu cuma duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabikan dhewe nembang dhewe? Ya sini, ikut nyanyi dong. Duet Oh, enggak mau. Kenapa? Masuk akeh dhewe. Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak Yakin. enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa, tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngubal-balan. Yo, mangga. Ya. Sriwane mesti kutuban lapun tresno lan sabaya bakti marang raden Wirataya kapus pranyono ananda
ta? Iya. Sak sriyuning 500. Iya. Ya karang sing nyawer ya seneng karo tembang-tembang Jawa, seni budaya. Lah iya. Mula ya ora jeneng muka. Ya wani cucul ngono kuwi nak. Ya. Ayo Orisa, iki nggonamu isih siji lho. Ya. Nyuwun lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso DPRD Bantul. Ya. Iki ngersake sing hamil. Oh iya. Nyo, tampani nyono. Lho iki rejeki dienggo anakmu. Heeh. Nuwun nggih, Pak. Nuwun Pak Teguh. Heeh. Nggo tuku popok. Ah iya. Iki ten mriki napa ten mriku, Pak? Manut, kowe arep kira-kira piye? Kuat ngadeg apa ora? Iya. Nggih ngadeg tok kuat. Ya merasa joget ra apa-apa, ngadeg tok wae. Ngadeg tok, nggih. Aku kuwate ya mung ngadeg tok saiki. Wis ngleleng. Iya. Monggo. Heeh. Langsungan nggih, Pak? Ha iya. Kebawa nggih. Pasang meteng-meteng kok kon bawa. Iya. Langsungan wae. Monggo. Yo. Tradongtung. Ya monggo. Ya. Sambel Kemangi dados.
Gerakanane sithik ning wis krasa nek kowe iki. Iya. Nena tong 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 dung tak tuh entah dung sikilmu entuk jokke siji terus nyet ngene. Iya, Rasane kaya wis njoget banter banget. ayo. Iya, Ayo mak ditutuke dhisik diteruske mengko ndak seneni karo bojomu. Mas Bagong. Heeh.